Salah siji usaha mikro kecil menengah atau UMKM Sekarmanik Ning Sekarmanik Sejahtera Ning Kecamatan Cilimus Kabupaten Kuningan mulai ngembangaken olahan sing bahan dasar kopi. Produk kang diarani kopi Sekarwangi beli cuma ngolah kopi pada umumnya. Tapi, dalam peluang pasar, pengelola UMKM inisiatif nyiptakaken akeh produk kang beda-beda. Walaupun pengolahan kopi natural lan ngupai kesempatan kanggo masyarakat kanggo nambah penghasilan, sekian olahan panganan kaya dene stik kopi lan sejen-sejene mulai diadol lan diminati masyarakat. Menurut salah siji pengelola UMKM, sejene produk kang wis ana, produk olahan kopi sejene lagi diproses kaya dene latte, green mint, kopi, lan sejen-sejene lagi dikembangakan. Jadi diharapkan bisa nembus pasaran kang lebih luas lan ngasilakan daya tarik. Diharapkan UMKM kopi Sekarwangi ning desa Ciberem kian bisa terus berkembang. Uga ngolah kopi asli Kuningan kang asale sing alam lereng pegunungan Cerme. Husein Sadra, RCTV, Kuningan.